Halo rek, gak ngarah berpaling aku lek pengen makanan Korea mesti mampir mrene. Soalnya ndek kene ku ancen nyoto bumbune enak semedok iki pekat oleh wakeh. Bumbu Korea niku aku cocok banget soalnya sesuai kambek selera aku rek. Sing gare aku takjub maneh nang kene gimbape ket biyen gak pernah berubah, tetep mantep isane padet. Ratinge ku 4,9 akeh sing ngakui. Dadi awakmu lek golek panganan Korea sing bener-bener rekomen yang Surabaya panggon iki jawabane rek. Kelebihane pisan ndek kene ku semua bahane ku dibuat fresh koyo ngene makanan Koreane dan ide langsung sok ndelok proses pembuatannya lho rek. Gimbap, roast tteokbokki ning kene dadi makanan favorit bestseller paling digoleki wong-wong. Selain makanan nang kene bervariatif dan roto-roto enak, dukungan tempat sok lucu, rewesi, tematik luas kayak ngene rek. Gak salah lek para wanita seneng karo panggon iki. Dek kene menurutku yo cocok sih gawe nongkrong, soalnya setiap colokane yo ready, tersedia wakeh, terus mari ngono wifi-ne yo kenceng rek. Sing paling laris digemari wong akeh nang kene ku roast tteokbokki rek, soalnya ancen porsine wakeh dan dijamin awak mulai ijenan gak ngentekno sih. Bumbune ku kental pekat kayak ngene oleh sosis lowemu, terus tteokbokkine oleh yo wakeh, iki sok dimaem sampai 2-3 orang sih. Bumbu Koreane sing gawe roast tteokbokki iki menurutku ki gurih, enak sih. Tteokbokkine oleh wakeh, mari ngono bumbune melimpah termasuk karo sosis sing gawedhe koyo ngene rek. Nah selain iku menu favoritku ndek kene ku bulgogi gimbap iki. Lek iki tambah nguwareki 2 kali lipat soalnya anjen isine wakeh sepadet iki rek. Dadi jeroane ku ono aneka sayuran, daging, telur kabeh dicampur dadi siji. Dimaem polosane enak apa maneh dicampur karo saus roast tteokbokki niki tambah juara. Iki modelan goreng-gorengan, jenenge iku gimari rek. Dadi iki ku rumput laut goreng nang jerone ono mi shirataki nih koyoke. Pilihan minuman iku bervariatif, tapi nang kene aku selalu pesen minuman tradisional Korea rek, ono shikie karo yusa. Dadi panggon iki recommended gaya mulai golek makanan Korea sing no pork, no lard, no mirin dan no alkohol, jenenge Esel Surabaya. Tepatnya di Jalan Niaga Gapura Blok K 10 Jiwok Surabaya. Panggone gede koyo ngene. Iki pilihan berbagai macam menu sing tersedia, regane sangat terjangkau sih. Wis gak usah kesuwen langsung gaskan rene ya rek.